kaswa umya ngambreng kadi karunaning kaswa aning marga malatkung Riseng gondo astrat mojo lang-lang lalu angulati Surya mangrang sang wayah kumya samara wayang lole blekuduk manyar-manyar emprit gantil buntute kisah wah rada kacipan nggonku bakal ngrebut karo Puntadewa Akbar nyaketi marang kretane Puntadewa bayangil amarga kiwa tengene dibetengi para prajurit anung-anung mongko sing cedhake Puntadewa ora liya mungsuh bebuyutan Trusna Jemena anake Kakang Drupada para Kurawa maju yen perlu dina iki ngebyuka bareng wis salina gelar kowe gelar emprit nebo dina iki Jaki ora tedeng aling-aling dasar mengkono ayo Swata Marpapa kowe ngendelke duwe bapakmu dadi senopati anung-anung nadyan mengkono sencaki ra bakal mundur secangkah putra saka lima semono uga ora bakal luwat nyawang kelawan tandang kridamu ing kene Swatama Pastiaki sing kudu temekaneng pati sakaratil karing cobanen parat Gatotkaca Babayu kok kok bareng lekane ngati wah iki dudu perang kloyokan penyakit telek
Kabeh para Kurawa semikira mundura sawetara aku eneh ana dalan tak tibani nraca bala areng kranjang tatumu kowe Pendhita Durna yen pancen wis tegel tega tenan kelawan para putra siswane. Ya, aku ngerti. Jroning atimu Begawan Durna kuwi mung arep nyaketi marang titiyaning Kakang Prabu Puntadewa. Kreta kencana titiyaning Kakang Prabu Puntadewa, karepmu Kakang Puntadewa mbok pikut urip-uripan. Nanging tresna jemena sing bakal reksa. Ya, entekno jemparingmu. Kene iki ora wurunga jebol barisaning Pandhawa. Sebab Werkudara Janaka iki kendang saka Tegal Kurusetra mung nuruti hardane kanepson wis ora melu dawuhku. Upamane Werkudara Janaka eneng mesine ora bakal iki barisaning Pandhawa padha. Ya. Nanging aku isih duwe jago. Ya, entenono sedhela Pendhita Durna kowe. Timbalan iki ngadhawuh kok Prabu wonten dawuh kok Prabu.
Awis saka gawating lelakon iki gawating peperangan iki. Karana iki Senopati wis koncatan ingkang ngraka Arjuna. Iki ngladeni Senopati pengapit saka Ngastina. Mongko iki saya ngangsek Senopati Agung Ngastina iki meh bobol barisaning Pandhawa. Kadang Mutrasna Jemana ora kuwawa nandingi kridane Pendhita Durna nggone nglepasake Jemparing Pangka Begawan Durna. Kuwi mung arep nyaketi kelawan ingkang raka Yayi Prabu Puntadewa bakal dipikut urip-uripan. Mula aja wedi kangelan. Kembar tak sakloron. Kowe manjinga ana jroning Datulaya papane para putri kowe ketemu kelawan Pulunamu si Abimanyu karana Abimanyu kuwi duweni pakaryan ngreksa katentremaning para ibu sarta para putri. Mekaten kok Prabu. Iya. Kowe paringa dawuh yen to dina iki Ki Abimanyu piniji jumeneng dadi senopati. Mengkono janji inggih ngestaken dawuh paduka kok Prabu. Terape ingkang mangka sambeting ingkang wonten palmaning sagung para putri sinten to ingkang rumeksa katentremaning sagung para putri nenggih Putra Madukara satriya Plangkawati ingkang kekasih Raden Bimanyu ya Raden Angkawijaya ing mangke sangat bagus kahadep kawan ingkang garwa kalih Kusumaning Ayu Dewi Utari Putri Wirata ingkang wis mbobot sangang candra ing mriki lenggahan mangke sarta garwa ingkang kekalih Putri Dwarawati Atmajanira Sang Prabu Kresna Kusumaning Ayu Dewi Siti Sendari goreh prungeh Sang Dewi Utari karana katemben kewala nampi pasupenan ingkang rinaos mutawatosi lebeting penggalih teka kaya ta mangkono panglucitaning wardaya ingkang dereng kawijining lesan
Garwaning pun Kakang Yayi Dewi Utari dalasan sira Yayi Sendari. Ana dawuh menapa Kanjeng Pangeran? Wonten timbalan ingkang dawuh Raden. Mengkene tawas padake Yayi Utari beneh lawan saban-saban beda kelawan padatan. Apa kira-kira ana bab wigati kang ngribeti ana jroning atinira Yayi? Kanjeng Pangeran, upamane aku matur nungsane Kanjeng Pangeran, apa ora ndadekake dukamu Kanjeng Pangeran? Aduh, Yayi garwaning pun Kakang babar pisan. Pun Kakang ora bakal nandukake deduka. Mara malah dina iki prasajakna apa ingkang ndadekake ruwet rentenging atinira? Kanjeng Pangeran, ya wale-wale apa Pangeran? Mulane aku iki beda kelawan padatan. Sejatine aku mentas supena Kanjeng Pangeran. Sira Yayi supena apa? Mengkene Kanjeng Pangeran. Rikalane dina Malmanggara kasih. Aku supena kaya rumangsaku Kanjeng Pangeran Abimanyu. Nite Palwa ana madyaning samudra katempu ing alun anempa marang Palwa mau Palwa ngguling. Pangeran Abimanyu kermana jroning warih kentir ana jroning samudra. Pangeran ora kepenak rasane atiku Kanjeng Pangeran. Lir sapabding sun kang tumiling angulati. Garwaning pun Kakang Yayi Utari banget nggondira menggalihake bab perkara pasupenan. Pasupenan mono kembanging panindran ora kudu anjuk marang kasunyatan. Eling kalamunta sira iku mau lagi mbobot mongko wis sangang candra tumapak ing ngriki lungguhan iki. Inggih Raden Ayu, srupa nyuwun kula paduka Raden Ayu. Kula aturi nentremaken ing penggalih paduka Raden Ayu ngiras pantes nenuwun dumateng purbaning Gusti mugi-mugi ponang jabang bayi ingkang kinandhut menika ing benjang lairipun dados laring kang utami Raden Ayu. Sarating pandam sumula amadangi jroning pasareyan ngenani wadon remu-remu kalingan ngrangan sang jamanan kong sumungkem guling tenting branto Yayi ulun tada runte ulun tada runte Pratandha Raden kula miwah sadewa karya kagiat guru wekasan.